akhiring ulun kapurpa risang amor bengat sahanan ingkang mringkanan siheng tasih maweh pogo kang sawagong Masireng kelahan Iwang kanan mamuju hengwang Wilahing awik namastu Purama Sidham awik namastu silat mrijiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung lengening bila pesta mangsih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katila-tula tulat pira radeng paradya winursita upama prameng niskara karantadya tumiying jaman purwa mangke tekap masananing gebeta tanpa renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Purwengkata sekebyar dumadining wayang purwa perwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng gunung Musurasa yen nilarasaya karaos mulacarya hagrasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa kumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe fusre kopcang carita lo becewus gemelar jroning pakeliran ya iki sejatine amriksane pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kinur putrate kawasa sahari ratri angitri bawon purwa teking dosina gilir gumanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kaksarta abad tutukulan pangkartu sinar rambun kaya jawah pating rembyah dadi padhange kutu-kutu alang atoga burun wenum yang brontoya dadi branan tanpa wicalan padhang trawasi naring Sang Hyang Retnawi ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetanduk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang merengangah lamun kaiksyayahan dilat-dilat bumi saya dangu sumuruk Sang Hyang Arka katosa blakanan kirining abang esmu jenar kabar bawan sinaring Sang Hyang Basanta tamnem tuwu katon ijo royo-royo mangku gunung keng biru moyo-moyo bojo ing gunung kinemulan kedanu kasiluring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gurung makutha mega tanpa tawis dangu seleng kawula dasih delur rasa upaya buga karep tegal sabai Anglo silur tatana pedhate sambi sendonan sesindenan mikul garul kunik anggiring raja kayane sawan ana pirembakan Samarawangi Sang Hyang Arka sedangu saya inggil kados narik jagat wis katon melok durung inggih papan lor kidul wetan kulon
Sinaring jagat kang samya rebut dara bote jarebut kuwung panedatan wonten ingkang amadani kepunging praja ing Darawati yen Dwaraka nuninggi garis atos tanantu kali 1000 jangkep nega krana negara Dwaraka dumadi saking pulo-pulo bebajaran sinasapan kaya benawi nampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paninggal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cukring papisik sawane kineping jurang cara kinepung gua serung kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanem tuang rembuyuk royo-royo karang kitri roe-roe roning klopo bumi subur pasiten mawur satenengah dinandur tangkar tumangkar kawiyan dadi gunung-gunung bebanjang ngarang sang langit lenggak-lenggok lampai tuwin mijil saking sendang-sendang ning tirtani iline pinara-para plaine nampi wadhuk binendung-bendung kinarya angin sawah yang pategelaning Nara Kesma mukal mangten tani buasan datan ana bumi sacengkang ingkang sela sedete nanduran kang murakabi tanem tuwuh murakabi pandhe betari sanggelar pasabintan Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pratiwi pategalan Gopala Wijeng kang arep kudungane ambiyek kowe kantuku ya manglu-manglu wit-witane pol kemendem pol kesimpar kulung bantung sadotanku jiwa cinawi duku lengkap maweksa rasaning diri ingon-ingon raja kaya dewen sanjaya ngrembug lamun pangagelaring mangunan lamun wanci sarap suruh samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ana carane kandhang kuwi nancing palang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek saka kaptiyak rehuring nusuk bangsa tuwin negaring Dwaraka ana kuwi bangi gunung nganggo gunung somes lestari nun tumurun arah tumrah sadu dadi uru-uru kaning lingkungan langkung-langkung lamun tinali sampun-sampun sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya Sinansaya Winada anane mung masinamatan daya dinayan suwi-wiji mapan sedating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasaken negaring Darawati nalika semana lagi mancik marang jaman Kencana panjang punjung pasir pamukira Cinawi gemari pakarta tata Raharja dasar guru kang gedhe buri padhang jagat dhuwur kusi turta adu kuncarani turta kasusuring manca praja lasin tenta wau ingkang astu pusaraning adil bangsa negaring Darawati wenangira den ucapna dosa namani Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Narayana ya Sang Sri Wisnu nalendra pepakuning bumi ingkang anggungan jejakaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sepating ubanara Yayah Sang Hyang Bathara Wisnu angin jawantah binayang bayang Sang Hyang Purhab-surhab sari kang setunggal pepandir sagung kang semna semewa Yayah Roping saputring dedharatan miwadatan kantun suwanipun Sang Hyang nuntut tungguling praja negaring Darawati mimasang janing para kadang sarta pinisepuh ingkang sampun kedal kagelam berkakahan inggih menika tumrapane nata ing Mandura Prabu Sri Baladewa ya Sang Nata Prabu Kakrasana ya Sang Nata Prabu Wasi Jaladara Waning Pinta Nalendra gagah pituksa nggadhahi kasekten luwih bebasan pinata mendak Jinala Menter dados bebeteng tinanggulanging praja negaring Mandura mewah ing Darawati datan kantun biswanipun Senopati Darawati Satru Garba Ruci Risang Raden Hari Setyaki ya tambak Yuda Yuyudana Wresniwira ya Raden Bima Kunting Sang Raden Setyaki mengkeraken pinggahipun pepatih negaring Darawati satring Widara Kandhang anggri Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara ing jawiyande mlabar Sangya Puranayaka praja mewah kawula samya ganting pasisiran jujul riyel rapet pepet pipit prasasa tatupan dengkul datan pesela laban kadasa kadang para seba ing jaya bliteng turuntek umbul-umbul kitang kendanu yayah mondeng mangsa labu payung megar menti Jamur Barat ing mangsa rendeng tumbah ngarangap kowe jati karan mangsa katiga parandene tinggal tidhem jina madaning pasewakan negaring Darawati naden godhoan kentan datan ning kengobas samirana datan lumampah kabeh arsa mung swarane pradonga mewah pangling marang guna sigra murwani pangendikan datuku mangguling misih mandika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lesan
tanpa sirih mas murabe langit Sretinon neng pasewakan pusana maneka warna Papos peteng Udyono yang manjrah sarwarokma ranggeng manek Narawata Babra prabanya kang sumerat kenyaring teca laliwaran lereki lase sireng radet wimbo kekandha amrek
satya ping maruta mando saparan mangambar kongas Nimang Sukmana mangat dilinuwih ana sasmentan ingsun jagat wasisaning Bathara ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa siwiji anggonira nyangket ana ngersaning panjenengan ingsun ayo ndadekake kaget penggalihmu Kakang Patih Udawa nunut niki sinuwun dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wonten sabda tama paduka nimbali dumateng ingkang abdi ing kepadian ing jawi sanget kuwatosing manah pindharon salombo pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun dewaji sembahan kula pengayoman kula ing Madyapada nunut niki iya kadiparan anggen siwa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata raki ing kaprajan negara Ndrawati marata diakiaten kelawan panjenengan ingsun samendeng aja nganti keng karemben Kakang Udawa ih menawi paduka dangu bab tata raki ing kaprajan tartamtu sadotan badhe nguji wani para kawula samya sayeksa kaptyang karo huring rusa bangsa tuwin negaring Ndrawati mendhahipun para prajurit ing boten kendhat anggenipun sami gladhen ulah kridaning kaperang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang mungko tartamtu boten badhe anggepok punca paduka Gusti kula sinuwun ingkang abdi kepatihan remuk asawana putung semoga kadbandemna sinuwun nunut niki gawe bombong penggalingsun lan marem wondene jangkep kang dadi aturira ora ana pakaran kang utama tindakna selawase urip Kakang Patih Udawa menawi ingkang paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat nanging dereng lansah sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun iya Kakang Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora lewat prawi gak nunggon mulungguh nungan saning panjenengan ingsun Kakang Patih Udawa lho niki sampun boten kirang prayogi bisawan kula wonten ngersanipun Sinten Prabu Sri Bathara Kresna mbah niki Setyaki sawise siya disuwana ngersanipun Kakang padha kanthi raharja sak naptanira Dimas kadangipun Kakang garwa ruci tansah pinangka sadaring sambikala sowan kula Koko Prabu wonten ngersa jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten Madyapada wonten sabda paduka nimbali dumateng ingkang rayi ing garba ruci wilujeng sowan kula tebih saking rupita kalih sing sambikala kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk santen puputu paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna iya Setyaki tak tampa ora pangestuning ingsun bae tampanono ya Setyaki kula pun diatadosna jimat paripe entahing kasatusan prayogakna lan tatanan sangjaring Purwadya ingkang padha gantung sebo jeneng ingsun diambabarake sartane anem Brahma wigatining masewakan Dimas Garba Ruci kula niki setika estaken dawuh menawi paduka dawuhaken bareng kula candhika jimat kula dadi pangestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bagus nun mangke bapa Mbandurna sarawa jengandika bapa Mbandurna miwah Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang putra ingkang rayi Ndrawati ngaturaken asung pudya pangastawa tuwin pasegan panakrami mugi tansah kunjuk marsa jengandika bapa Durna menapa dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama njenengan sik napa kula sik pun monggo kersane jenengan mawon kula sik nggih pun mriku mawon mboten kula oh astaka swala bertapa semarante hawla kamana kula prikantil putri selikur kula niki kirana Prabu wanten sabda tama paduka Prabu Sri Bathara Kresna nimbali dumateng pisuwanipun ingkang Bapak ingsun kalih mboten samenika bombong pegalih kula oh
Wonten kula nyumur pikawanten negaring Durwati ketingal ayem tata titi tentrem masinamatan daya dinayan. Sangya para kalosama manunggal tetunggal dados tunggal. Marang sajeng andika Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Ngaturaken kasugengan rawuh sing andika, "Wah, wilujeng pisawanipun ingkang bawa bangsa kalimat dinten samenika. Asung pasegan para kramitun Pambagya Raharja sampun ingkang bawa tampi karo Bomong Rasunggalih. Mboten langkung kula ngaturaken salam talim kula mugi tansah kula marang sajeng andika anak Prabu Sri Bathara Kresna nggih anak Prabu." Nggih. Kula tampiang karo Bombong Rasung menggalih. Damel marem menggalih kula bapa mboten langkung kasekit ingkang langkung mrayogi. Kula nggih kula non. Sampun mboten kirang mrayogi nggih anak Prabu. Koko Prabu sarawuh jenengan Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang rayi ngaturaken kasugengan tuwinasung pudha pangestu marang sajengan Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama. Jagat pasaring Bathara wayah Bathara jagat Padendra Jaladewaku ya Yayi Ndrawati. Gawe bombong penggalipun Kakang Deni Siadi miji piswanipun Kakang ana ngersani Yayi Prabu Ndrawati. Asung pudha pangestu lan Pambagya Raja wis tak tampa lan satane antuk berkah pamujine Siadi ing Ndrawati. Slamet praptanipun Kakang nggursani suman ngersani Siadi Yayi Ndrawati dina iki. Ora ana alangan sewiji apa. Ya mung pun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang wae. Muga tansah kunjuk ngersani Yayi Prabu Kresna. Yayi Ndrawati. Nggih, kula tampi karo Bombong raos menggalih. Mboten langkung kasekecan ingkang langkung mrayogi lenggah jeng andika wonten Praja Ndrawati. Ya, Kresna kaya ora kurang kepenak pisawanipun Kakang. Koko Prabu, kula ngaturaken kasugengan lan sembah kula mugi tansah kunjuk marang sajeng andika. Yayi Setyaki garba ruci ya, tak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Nggih. Kula pundi dadono jimat paripe ndaire kasatusan. Penemban Durna kula ngaturaken sembah. Udawa iki. Iki tak tampa pangestuku Tampanono ya Udawa. Kula tampi. Sinuwun Baladewa kula ngaturaken sembah. Kakang Pati Udawa inggih lara sinuwun. Kusik Kang. Yen to lumrahe Nayaka Praja Punggawa Ndrawati kabeh padha ngaturke sembah marang Baladewa tak tampa lan tak peni pangestu. Nggih. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke sembah nang ngersane Baladewa sing gedhe pangapuramu aja kadohati kajeron penampa. Baladewa ora nampa sembahe Kakang Udawa. Waduh. Lajeng dosa menapa ingkang sampun kula damel. Teka paduka mboten kersa nampi sembahipun ingkang ngabdi kepatihan. Kakang Udawa wonten dawuh. Apa Kakang Udawa ora eling karo labuhane Kakang Udawa kelawan Kakrasana duk nalika isih urip melu sawerga puput Demang Saguwa. Rikala semana pancen tumrap Baladewa labuhane Kakang Udawa kuwi gedhe. Apa Kakang Udawa ora mangerteni? Ora ana jamak lumrahe ana wong tuwa werda ngaturke sembah karo taruna. Lumrahe ya taruna ngaturke sembah karo werda. Mula aja walang ati aja duweni rasa ewuh perkewuh. Sembahe Baladewa tampanan Kakang Udawa. Aduh. Walet menapa ingkang samangke nedya kula sandhang sinuwun teka wantun nampi sembahipun wong agung ing Mandura. Ora iki minangka tandha bektine taruna kelawan werda. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Iki nuwun sewu mbok bilih ngemuti kelawan labuhan ingkang sampun kelampah menika kula menawi menehi nyukani dumateng sesami kula tulis wonten ing banyu nanging kula dipun menawi dipun paringi kula tulis wonten ing bathuk menawi kula nyukani dhateng sesami tartemtu menawi kula tulis wonten ing banyu sak kebiaran nedya ical nanging menawi kula tulis wonten ing bathuk nalikanipun kula diparingi dening tiyang sanes selawasing gesang boten saged ical sinuwun. Urung ilang nek urung nemu penghapus ngono. Nggih. Leres menika. Prayogakno Kakang. Nggih, nuwun sewu panjenengan kedahipun dipun prayogaken. Yo, kaya wis ora kurang kepenak. Bapa Penemban Durna. Wonten dawuh kene, kula nuwun sewu. Teka rawuh jengandika sengkan-sengkan datan pepoyan wonten negaring Ndrawati. Nyarengi kelawan rawuhipun Koko Prabu Baladewa. Kusik Yayi Kresna. Kusik. Ananipun Kakang Prapta ning Praja Ndrawati iki sayekti ora mbarengi kelawan tindake Bapa Bandurna. Nanging merga pancen tindakipun Kakang nganti kelawan Bapa Durna iki pancen
aku lan Bapak Durna iki mangkat bareng budal bareng saka negara Ngastina tumuju ning negara Ndrawati. Oh mekaten iya. Menawi mekaten jeng andika menika mboten bidal saking negari Mandura tumuli nyarengi dumateng rawuhipun Bapak Durna. Ora. Nanging pancen sengaja suwanipun Kakang Saning Siadi iki nganti kelawan Bapak Durna merga pancen ana wigati. Pancen ana bab perkara sing kudu diaturake marang ngersaning Yayi Prabu Kresna. Mekaten Kanggo Prabu. Iya. Mula saka kuwi. Gandengane kene aku ngaturke utawane aku nganti pini sepuh pujangga saka negara Ngastina sing wis kinantenan kewajiban utawane ingkang kajibah minangka lidah sinambung saka kersane Yayi Prabu Duryudana marang kersane Bapak Durna. Banjur mengko di gethok tular nang kersane Yayi Prabu Ndrawati. Oh niki sing tak kon matur paring dawuh ya mung Bapak Durna. Monggo Bapak Durna. Oh nggih. Saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan bareng saja. Nggih, menika kedah mekaten. Kula nuwun sewu nggih anak Prabu Kresna, saderengipun biswanipun ingkang bapa menika sepisan tuwi dhateng kawilujenganipun kasuganganipun anak Prabu Kresna sakadang kadhian wonten negari Ndrawati menika. Inggih, matur sembah nuwun. Dawuh sami-sami. Inggih. Dungkap pokok kalih sowan kula menika mboten saking pajenengan kula piyambak. Sowan kula menika nganti dhumateng anak Prabu Baladewa menika ingkang raka ing Mandura menika tartentu pancen estu wonten wigatos kula dipun dhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Minangka kula dados lidah sinambunging marang ngersanipun saking negari Ngastina tumuju wonten negari Ndrawati. Mila sowan kula ingkang kalih menika nedya ngaturaken menapa wigatosipun dening anak Prabu Duryudana menika utusan dhumateng ingkang bapa miwah ingkang raka ing Mandura menika. Inggih Bapa Nemban. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela dene sing ngandika rawuh wonten ing mriki sengkan-sengkan dadan pepoyan. Nggih Keri, nggih leres. Kula nuwun sewu. Sabtu hari kepengker utawi seminggu kepungkur kala wingi 7 dina kapungkur kala wingi nggih. Anak Prabu Duryudana nimbali dhumateng ingkang bapa ing Sukalima supados sowan manten kersanipun anak Prabu Duryudana. Wigatosipun kula dituduhi dhewe. Bapak Durna niki anak kula pun Lesmana menika ingkang wayah pun Lesmana gelur-gelur nangis-nangis wis kaya wong kentir. Lho, kenging napa Pak Prabu? Menika mboten sani jam mung kedanan kalian sawijining wanita. Mekaten. Nggih. Sareng kula tangleti kalian putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika. Kosek le, kowe kok ngasi kaya ngono, ngasi kedanan gelur-gelur nangis kaya ngono. Mbah, kowe kedanan utawa kowe seneng karo wong wedok ngendi jenenge sapa lan sapa jenenge wong wedok kuwi mau sing iso keduka ngrubah kepepeteng kesatriyane putu kula Semana Mandra Kumara nggih piyambakipun wangsulan bilih piyambakipun ngimpi nyumpena dipun ladosi dening putri ing Ndrawati saking atmajanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih menika pun sesilih Dewi Purantawati. Mila kula nuwun sewu, kosik nggih, kosik. Tak tanjihne dhisik. Merga lehmu ketemu karo si jenenge Purantawati iki mung liwat ngimpi, tak tanjihne luwih dhisik. Apa pancen bener anak Prabu Kresna duwe putra-putri sing jenenge Dewi Purantawati. Mila sowan kula menika nggih anak Prabu. Sepisan kula nedya nanjihaken menapa leres jenandika menika kagungan putra-putri saking negari Ndrawati mriki ingkang nedheng ndungkap dewa ingkang dipun remeni kalian putu kula pun Lesmana Mandra Kumara ingkang sesilih pun Dewi Purantawati menapa mboten wonten putri saking negari Ndrawati ingkang naminipun Dewi Purantawati nggih anak Prabu. Yo pancen ngono Yayi. Kepiye? Iki kepiye? Merga pancen Bapak Durna iki durung mangerteni yen to si Adi kuwi duwe anak wedok sing jenenge Purantawati. Leres. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wayah para jagat Bapak Durna. Wonten dawuh nggih. Pancen kepara leres. Kula menika nggadahi anak inggih menika pungking sesilih Purantawati. Ingkang nedheng ndungkap dewasa. Nalikanipun tigang candra kapengker. Wah, pancen estu leres. Menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang dipun nimpekaken dening anak kula utawi putu kula Lesmana Mandra Kumara. Inggih.
Lajeng kok kalih. Lajeng kok kalih kula nuwun sewu. Sowan kula menika nedya ngebun-bun enjang jejawah sonten. Nedya nyuwun dumateng putra-putri paduka nedya amboyong kaboyong wonten negaring Ngastina kadhawuhaken dumateng putu kula inggih pun Lesmana Mandragumara. Samangke sepados dados pinanganten sak rambut Sarimbit. pinanganten Sarimbit. Kalian putu kula pun Lesmana Mandragumara. Mila walih-walih menapa sowan kula menika nedya ngebun-bun enjang jejawah sonten. Sowan kula menika nedya ngemis dumateng putra-putri paduka pun Dewi Purantawati nedya kula boyong wonten negari Ngastina. Monggo samangke kula aturi paring dhateng tetela menawi dipun paringaken kula ngaturaken panungging tanpa pindhan. Jernyatanipun jeng ngandika menika ngibaratipun sampun ngraketaken paseduluran antawisipun Darawati kalan Kurawa. Ngraketke balung sing pisah nuntupke daging keng renggang. Menika nggih Anak Prabu. Yo, Yayi Kresna pancen yo. Yen to siadi maringke anakku ya Purantawati ngersaning Bapa Durna, tan purunga iki mengko bakal didhawuhake karo anakku Lesmana Mandragumara. Yen wis kelakon dhawuh karo Lesmana Mandragumara, tembe mburine iki mengko bakal ngraketke paseduluran antarane Yayi Prabu Duryudana ya Kurawa karo kadang-kadangku ing Darawati nggih Yayi Prabu. Andra ingkang puspita rum kasilireng samirana mrih sakar kadung ngas gandharnya mawe raras ratnaning driya jagat pangestu ora wayah Bathara jagat nuwun mangke Bapa Durna kula nyuwun sewu kaget sotaning penggalih kula sasampunipun jeng andika paring pangandikan bilih nedya amboyong anak kula pun Purantawati kula nuwun sewu nedya dipun dhawuhaken kaliyan anak kula pun Lesmana Mandragumara ing Ngastina inggih nggih leres menika leres pripun dipun paringaken menapa mboten mangga dipun menggalih menawi tumrap ingkang putra ing Darawati nggih monggo-monggo kemawon menawi padha-padha le tresna antawisipun Lesmana kaliyan anak kula pun Purantawati menika wonten rasa ingkang manunggal utawi sinebat wonten raos tresna sumangga kemawon anak kula pun Purantawati dipun boyong wonten negari Ngastina. Alhamdulillah. Entuk pepadang Anak Prabu. Mengke riyen niku dereng di iguhke kepiye prayogine? Kepiye Yayi? Kepiye? Wenehke apa ora? Inggih Koko Prabu nuwun sewu. Kula sarujuk mawon menawi anak kula pun Purantawati kaliyan anak kula pun Lesmana menika dipun dhawuhaken nanging kula nuwun sewu. Ingkang nami tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Tresna menika kedah wonten rasa loro-lorone ngatunggal kedah manunggal nyawiji nggadahi raos tresnanti tresnanan mboten saged tresna setunggal tiyang
cinta sebelah pihak ngono to Kresna? Inggih Kakang Prabu. Yo sabanjure menawi namung tresna ingkang tresna namung pinanganten kakung nanging piyantun putri mboten tresna menika naminipun sak mangke keplok tangan sisih menika tartentu mboten saged muni. Iya. Banjur kepiye? Lajeng ingkang angka kalih kula nuwun sewu. Tresna menika abote kaya wong nyangga bumi. Tresna abote kaya nyangga bumi kepiye? Inggih leres Kakang Prabu senyatanipun sampun kathah lelampanipun sapa sing ora keturutan katresnane luwung ngiklasake marang uripe lan milih golek dalaning pati wekasan kathah ingkang mati nglalu ngendhat tali murda nganyut tuwuh lampus diran sak piturutipun menika malah ingkang sak mangke nawi ngantos anak kula pun Purantawati mboten tresna kaliyan anak kula pun Lesmana Mandrakumara malah menika ingkang mboten dadosaken bab prayogi dhumateng anak kula pun Lesmana Mandrakumara menawi kula monggo kemawon anak kula nedya dipun boyong sumangga nanging jengandiku kedah tetarosan rumiyin kaliyan anak kula pun Purantawati ngaten kere Inggih. wah iya ya iki ya Pun dilampahi mawon. Bakune anak kula Lesmana Mandrakumara kelakon dhaup kaliyan Purantawati. nggih maring katen samangke kula nedya nyumurupi dhumateng kula nedya kepangke dhumateng Kyang Putra pun Dewi Purantawati. Inggih. Menika kula wau tresna menika uruping jiwa kang suci. Tresna menika mboten saged dipun peksakaken. Kula nuwun sewu menawi mangke sengandika sampun manggi dhumateng anak kula pun Purantawati nanging piyambakipun mboten purun dhaup kaliyan Lesmana Mandrakumara. Sampun ngantos meksakaken dhumateng anak kula pun Purantawati. Maling samangke dadosaken bab-bab ingkang kirang prayogi Bupur Bandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya Kurtakara reka kiri nanggana magawe gelar Pirawang-wang Kepiar katare kula ngono to wau. Didemat ring kapersewakan negaring Ndrawati nalika semanten datan mubadatan musik awit kaperbawan Sang Nata-nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Datan mubadatan musik nganti kaya pratima golek kencana nalika semanten candrane Sang Begawan Durna kaget miwah nata ing Mandura midhangetaken sadanipun nata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten Arep dem permanem datan ana sabawane banek walang alisik nalika semana ron-ronan datan mubah samira datan lumampah sanalika dadosaken kanyut kang pinangka wardi kanyut ujaring wong nginang wardi ujaring wong akecoh nginang durung mabang durung manding durung metes sing bantala kesaru gegering jawi piyak ngersa tekeping purika pasiban para amuk apa tukang dadi darunani ora ana macan ingkang medhun saka krangkeng apa dene gajah ingkang medhun saka wantilan kejawi amung sawanipun tusan saking Karang Tumaritis inggih menika pun ki Lurah Bagong weber-weber mindah pindhasa temetara minggah madaning Datulaya Praja negaring Ndrawati mangu mbahing para kawula kancana daya piyak-piyak jaluk dalan
Sinongwati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana Kalelo tamrekanggeng awita dedenjeng-denjengan Jagat Dewa Bathara Kaka Prabu piye Kresna menika Bagong sowan wonten ing Praja Ndarawati sonten-sonten edian Ponokawan ngrusak suasana pasewakan wae mestine pasewakan iki isine wong-wong penting mestine iki nayaka punggawa priyagung priyayi lah kok tekan kere inggih ning ora dadi ngopo kepiye wae iki abdi kinasih Yayi Prabu Puntadewa iki uga klebu abdi kinasih Yayi Prabu Kresna. Inggih. Sithik akeh Yayi Kresna tau tate nampa pangudange Bagong, Kakang Semar lan Petruk Garing. Pun Kakang uga tau ngrasake pangudange Bagong, Semar sak anak-anake. Inggih. Timbalana Yayi. Inggih, Kaka Prabu lenggah ingkang sekeca. Ya. Ponokawan Bagong. Sak sowanmu padha slamet tekamu Ponokawan Bagong. Bagong padha slamet sak tekanmu sowanmu ning Praja Ndarawati Bagong. Kaka Prabu piye? Napa wonten lumrahe to? Ana wong turu ngrebeki wong melek. Lho, kepiye kuwi? Menika lho Bagong kok iso ngorok. Lho. Wah, edan iki ora tak jawil saka kene. Wah, kaget Bagong. Nun. Wah, iki lampune pirang watt jane iki. Kepiye kok kowe muni ngono? Kok petenge kok ngene? Kacamatamu cepoten. Wah iya, Dik. Wah edan sowan ratu nggo kacamata ireng. Ngantuk sinuwun kula niku. Kula iki mlaku mriki wau pun ler-lerane. Nek ora tutup nggo kacamata ireng kok ndak ketok nek kula turu. Layak to tak sawang saka njaba ketok mendonong. Jebul gedhe matane karo kacamatane. Ngeceh sampean, ngeceh. Ya. Kenapa kula niki? Lho. Padha slamet sak tekamu ning Praja Ndarawati. Wah, nggih kok ya. Wah, jan nggih. Nggih, sinuwun nggih. Wilujeng sowan kula sinuwun. Kalih sing sambikala tebih saking rubeda cinaketna ing widodolan yuwana mula. Iya. Ora nganggo mula yuwana nggih niku kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming mangabekti kula konjuk sandhapupada paduka sinuwun Ndarawati sinuwun iya tak tampa pangestuku tampanana nggih kula pundi nyonya jimat. Wah sapa iki kok kaya wong kepenyak cengele. Iki aku Bagong, aku sing teka ning Praja Ndarawati kene. Wo Penemban Durna. Heeh, Penemban Durna. Slamet tekamu, wilujeng Penemban, bekti kula kunjuk. Heeh, pangestu kecampanan ya Bagong. Nggih. Mrika ampun usum adolan wedhus dereng. Lho. Niki sesuke lak belean to. Iya, nggih.
Kula nggih pun beto tuntunan sapi 5. Sugih to kula. Cah sekolah. Sakarepmu Bang nggih. Prayogana sampun boten kirang prayogi. Bagong Padaraja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Iya. Wilujeng sinuwun bukti kula konjo. Duh ngapunten kula rada pilek. Ora apa-apa. Pancen usume kaya ngene iki. Nggih. Sesuk ge diobati Bagong. Nggih. Lah niki lak sesuk ge njur iwak wedhus. Iya. Genah sehat nang awak. Iya. Penting aja akeh-akeh, ndak mumbul ndase. Ndas kula niku. Iya. Prayogana sampun boten kirang prayogi sinuwun. Bagong Padaraja sapratamu. Pangestunipun Ndara Werkudara. Udu. Lho, Sinten iki? Setyaki. Oh, Ndara Setyaki ya. Suarane padha. Sesuk nek gawe swara dibeda. Suaraku jan yo ngene iki kon gawe piye meneh? Nggih, wilujeng Ndara Setyaki bekti kula konjo. Tak tampa pangestuku Tampanono. Nggih, kula gegem ndadosaken jimat. Bagong padha slamet, Gong. Patih Udawa iki. Iya. Metu njaba. Lho. Kowe karo aku kok kaya ngono timen to. Wah, karang kanca dolane ya kulino ketemu e. Iya. Kapan paingane? Ya sesuk ae. Sesuk praise. Ora apa-apa. Buktiku katur Patih Udawa. Iya. Pangestuku Tampanono. Nggih, kula pundi? Pun usum napa mrika? Ora ana udan aku nandur tela. Wah, apik. Iya. Arep apa piye? Wah, purun. Ya kari gagange. Wah, jan. Nglarani ati. Bagong Wonten dawuh sinuwun. gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ning Praja Ndarawati. Iki ana wiraswara nyampluk imik apa ya? Krusek. Wah, pardi menengo sik lho kowe. Malah nyalahke karo kancane. Iya, nggih. Atur sembah bekti marang ngersanipun Sinuwun Prabu Kresna. Sepisan sowan kula menika tinjo tilek dhateng karaharsanipun Sinuwun Ndarawati. Iya. Kaping kalih sowan kula sepisan ngaturaken tebah. Siti Sekul binunteling ron sambirana, Ron kelapa. ron kelapa apurenta apa bilih wonten lepat kawula anggen kula matur marsanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sowanmu dhewean. Nggih, panjak kula malah mulih kok. Ya ora apa-apa. Jane latihan takbir. Entane seprene randang bali-bali. Ya ora apa-apa. Ora ya bali nggih. Sowan kula menika nedya ngaturaken duta panglawung sinuwun. Lho. Duta kongkonan panglawung Rajapati sapa sing ora ana? Lih, mboten sida, Ding. Sowan kula menika mundi dawuh saking panjenenganipun inggih menika Kakak Petruk. Lho, Kakak Petruk kuwi sapa? Petruk Kantrong Bolong, aneh mung ditambahi kakak kok ora paham. Petruk Kantrong Bolong. Nggih. Wigatine apa? Piyambakipun nimbali kalih kula. Merga Petruk niku lara sinuwun. Petruk lara. Nggih. Banjur kepiye? Petruk lara. Banjur nggih. Lho. Lara apa? Pun mboten ngertos. Wong bendina kon kei maman ra dipangan. Kei unjukan ra diombe. Mbasan kei foto wong wedok. Karo Petruk dienggo. Ah ya wis ngrekoso ta Petruk ngoten nika watake. Iya. Fotoe nggon HP diwalik HP-ne kok. Mesti Petruk niku ngoten niku. Iya.
Nah nika sing bala-balane Petruk sing ngoten-ngoten nika. Iya. Sawijining dina sareng Petruk gelem melek. Niku Petruk matur alih kula, muni ngomong ngeten iki, Gong. Kowe sewana ning Ndarawati, kowe nagiya janji. Lho, janji apa, Truk? Wis kowe muni ngono. Kowe muni ngono. Banjur engko lak sinuwun Ndarawati nek pancen ngerti apa sing tak maksud, berarti sinuwun Ndarawati isih kelingan. Ning nek sinuwun Ndarawati kok ora paham, ora tanggap karo apa sing tak karepke, berarti sinuwun Ndarawati wis nglalekke janjine karo aku. Ateges sinuwun Ndarawati Nalendra sing mencla-mencle gunemene ra iso digugu, blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sendhe. Ngoten niku. Niku kula minangka lidah sinambung saking Petruk, jenengan janji napa kalih Petruk? Pun monggo kula aturi. Paring dawuh, kula intine kon nagihke janjine Petruk. Mbah kowe engko janjine Petruk apa? Nek sampean janjani Petruk likana semanten arep nukokke Petruk mobil, ya mobile kula jaluk. Arep nukokke Petruk sawah, nggih sawahe kula jaluk. Arep ngrabekke Petruk nggih bojone kula rabi. Niku sinuwun kula aturi paring dawuh. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kara Bagong. Wonten dawuh. Pancen rikala semana aku tau tate janjeni karo Petruk. Wah. Kapan niku? Jaman lakon Pustaka Jamus Klima Sada ilang dicolong dening Dewi Mustakaweni. Sing iso nemokke mung Petruk. Petruk tak janjeni. Janjeni napa niku? Nek sapa wae sing iso nemokke Pustaka Jamus Klima Sada, nek wedok tak pek anak, nanging yen lenang bakal tak rabekke karo atmajaku. Petruk iso nemokke ta? Iso. Lah, mula sakniki malah sisandene gandeng pun cetha jenengan janji karo Petruk nek Petruk arep sampean rabekke, nggo. Sinten sing ajeng dirabi? Gandeng kula niku ngertos, kula reti kok sajake sing isih legan, sing isih urung dijamah dening priya niku ming putrine jenengan sing sesilih Dimas Bagus Purantawati. Ora Dimas Bagus. Wedok kok Dimas Diajeng Purantawati ya niku sisandene kula suwun. Monggo. Kula lak pun matur sampeyan ajeng nukokke Petruk mobile kula jaluk. Nek Petruk ajeng sampeyan rabekke janjine lho. Iya. Niki malah sisandene kula nedya ndodhok korine, kula nedya nginang gambir karo suruhe. Monggo diparingke matur nuwun wondene dipun paringke nggih kepeksane kula wani kalih sampeyan sinuwun. Nyan seswa matur marang Risang Mahayogi sarwe prakadiparan karasaning Hyang Udipati yogya sarining warna kanggo melaraning bumi ugi ulun tedhak wah Begawan Durna iki lole kandhang blekuduk manyar-manyar Sumarante awala kamar kawula berikan dikur Kakang wonten dawuh Penemban. Kowe apa ora ngerti nek sowanku rene iki uga arep ngelamar karo Purantawati? Lho, ajeng kene apa? Sampeyan ki wis duwe bojo. Sampeyan ki ya wis duwe putra, kok arep rabi meneh. Napa tesih
dereng kapok sampean niku. Ora kali ngono. Purantawati tak boyo ngarep tak lamar tak gone Ngastina kuwi arep tak rabekke karo Lesmana Mandrakumara. Wah. Arep dilabi Lesmana? Ya. Katri gumulung mangrempak. Lho digongi tenan to kuwi. Wong edan ora. Weh agiruh kula wah ya sae pe anu saya apik. Nggih. Njur sampean maju mriki aku ora trima. Mergo kowe wis kalah dhisik karo Begawan Durna. Tekamu kalah dhisik nggonmu nglamar karo Purantawati kalah dhisik anggone sowan ngersane Kang Prabu Kresna. Mula kowe tak omongi kowe ngalah, kowe balya ora sandadak. Ora sandadak kowe arep nagihke janjine Petruk sing rikala semana Petruk dijanjani arep dirabekke karo atmajane anak Prabu Kresna ya kuwi sing jeneng Purantawati. Mergo Purantawati direke wis kelakon bakal tak rabekke Lesmana. Mengke riyen penemban mengke riyen iki Petruk niki meng kepengin ngugemi karo nyuwun supaya Sinuwun Ndarawati menika ngugemi karo janjine Sinuwun Ndarawati. Mundak mengko ngasih Sinuwun Ndarawati ora kok ngugemi janjine Petruk. Terus Petruk mengke ndek garan nggo ngelek-elek Sinuwun Ndarawati. Wah, Sinuwun Ndarawati ke ratu sing pancen ora iso ngugemi karo janjine ming jonjah janji karo masyarakat ning seprene ora ana hasile apa-apa. Kula malah wedine mengke nak nimbulke swara sing ngaten niku tumrap Sinuwun Ndarawati. Lah Kang, nun. Kowe manut kena tak omongi apa ora? Pripun? Purantawati iki saiki wis bakal dadi duwek Lesmana Mandrakumara. Ayo, kowe balya kowe rasa dadak ngayonake karo Purantawati. Ayo Bagong kowe balya. Kowe balya ora rasa dadak ngayonke karo sing jeneng Purantawati. Purantawati kowe wis bakal dirabekke karo Lesmana. Kowe balya ora rasa dadak ngayonake Purantawati. Ben Petruk bukanane piye wae. Mergo Petruk kudu ngalah. Petruk mung kawula cilik. Petruk mung gede pal 7 iku wong elek nyala mripat. Ora pantes yen kon rabi karo putra ratu. Se. Mbok siji. Mumet retira. Iki sing arep tak toleh kono apa kene? Sing arep tak gugu kene apa kono? Mbok siji. Tak omong karo Durna sik, cangkemmu kuwi napa? Sampean mang leren sik. Wah, edan kowe. Karo ratu nyangkem-nyangkem kowe, ben tuwaku bangun sampean ya ora bakal kualat. Neng niki ngaten nuwun sewu, Sinuwun Ndarawati. Apa, Bagong? Nek sampean ngantos ngiklaske ingkang putra pun Purantawati ajeng didhaup kalih Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, mengke mung mboten ajeng bahagia. Lire piye? Nuwun sewu, jenengan pirsa. Jenengan pirsa nek Lesmana niku putra ratu. Sugih mblegedu brewu. Bandane seprapat jagat niku darbeke Sinuwun Prabu Duryudana. Mesti sing jeneng Raden Lesmana Mandrakumara ya kelepetan kesugihane Sinuwun Duryudana. Iya. Ning sampean ngerti mboten nek Lesmana nika bocahe ki apa? Alah nah. Miring. Apa ana tuman? Anak ratu kok melu parkir nang pasar Argosari. Nggo rompi kok prit-prit kiwa-kiwa, hub terus, pol kanan, pol kiri. Apa ya tuman? Terus anak ratu kok gaweane nyuluh kodhok oleh kula. Apa ya anggeh kene? Wah, pokoke ora karu-karuan kok babar pisan. Bagong, nun. Kowe kok malah ngece karo putuku Lesmana Mandrakumara. Lah ngece tenan apa ora kuwi? Tenan ora Lesmana kentir. Tenan ora Lesmana kurang genep. Ya pancen iya, ning aja tak omong kene mergo iki calon maratuwane putuku Lesmana Mandrakumara. Lah ming rak lagi calon. Selagine janur belum melengkung, isih iso ditikung, Bos. Dumeh kowe wis nganggokke cincin ning tangane Lesmana karo Purantawati, njur kowe sak geleme dhewe karo wong liya. Lho, wong liya ya ndek kesempatan. Iya, Duh. Kowe ora usah ngayonke karo Purantawati. Purantawati wis duwek Lesmana. Iki mengko
Iki mengko Prantawati arep dilabek karo Semana. Mong kowe bakong kowe bali wae. Petruk ora sanage karo janjine. Ben Petruk ora rabi karo Prantawati. Ben Petruk ditoke modar wae. Arep Petruk nglalu mergo ora kelakon tresnane ben ora sah diurusi sing jenenge Petruk. Wis kowe bali wae. Kowe bali wae rasa ngayorke karo Prantawati. Prantawati nggone Lesmana. Prantawati nggone Lesmana. Kosik. Iki dumek petang dina mayang keri dhewe wengi iki njur dintek-tekke suarane. Rekoso nyuwarake loro pindah-pindah. Sabar, sampean sareh. Duduk sing diem, tarik nafas, Tahan. Buang. Mbah, asip. Lega to? Ya lega. Ah, nek wis ora santak meneh. Niki ngaten, niki kula nuwun sewu. Sinuwun Ndrawati. Piye Bagong? Napa mun enten kesetujuan antawisipun Lesmana kalih Dewi Prantawati? Urung. Mergo Bapa Durna rawuh mrene iki mau mung nedya arep nglamar sepisanan jeke apa aku duwe anak Prantawati ping pindhone nglamar. Aku matur karo Bapa Durna yen to arep nglamar anakku Prantawati tak kon ngendika dhewe karo anakku Prantawati tak kon tetarenan dhewe mergo tresna kuwi uruping jiwa suci ora kena dipeksa lan ora kena dijaluk. Tresna kuwi ana ning antarane loro-loro ning atunggal mantunggal dadi siji. Wekasan nuwuhke rasa tresna. Modar ora kowe, Modar ora andek punamuni. Lesmana ki karo Prantawati wis tunangan. Prantawati rong karuan gelem karo Lesmana kok. Ha iki nuwun sewu iki sing wis genah jope. Iki nang kene sing jope wis genah. Petruk niku nagih janji kalih Sinuwun Ndrawati duk nalikane Petruk arep balekke wujude pustaka Jamus Klimasada sing dicolong karo Dewi Mustaka. Wene Petruk arep dirabekke karo putrane Sinuwun Ndrawati. Lah iki agar kesempatan. Asline sing ra ndhewe menang apa-apa kuwi sampean. Oh, terus pucet to kowe. Muni kowe. Pucet umbele angka 11. Muni kowe Begawan Durna. Wah, edan lole. Jari iki kepiye? Ora kepiye-kepiye wis pokoke nek ora trima sisandene tak gawe. Kriwikan dadi grojokan, geguyan dadi tangisan. Ayo, lenang ijen-ijen dur karo Bagong. Rebut sayembara sing menang iso ngrebut Prantawati. Oh, dadi sayembarane. Wah! Halus maning jalan. Setyaki wonten dawuh. Kae mengko nek Siadi ora ngewangi perkara iki ora rewang kados pundi. Ngundurke Kurawa kae lho. Oh. Adik bajekna timen. Lho kok kowe muni ngono?
Biasanipun adat saben menika menawi kula arep ewang-ewang karo pihak ana kula mangpenging. Lho sak gendakan iki ora. Mergo aku ngerti kingku sapa sing bakal kelakoni rabi karo anakku Purantawati. Sinten kok Prabu? Wis kowe ora usah ngerti. Iki tak nggo dhewe. Setyaki Wonten dawuh. budal kang padha sebo ingsun nedha kundur ngedaton aku bakal tetarenan matur ngersane anakku wedok Purantawati. Nono nistaken dawuh keparang nyuwun pamit madal wasilan. Kakang Udawa Wonten dawuh. cawisna kreta kencana mengko sapa sing bakal diboyong? Sapa sing bakal kelakon boyong Purantawati supayane nitih kreta kencana? Nistaken dawuh. Kowe yo gene ngono kuwi. Anu sinuwun ngempet. Ngempet apa Pun ki dibidalke kula ora betah. nduna wong kok neka-neka Mboten iki selak. iyalah. Kakang Udawa mboyong melayu ning mburi kono sik. Pun. Aduh. Ora apa-apa ming sithik kok. Gilani. Budal kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Nok ngestaken dawuh paring nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati Dimas Setyaki kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Karo Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna kundur kedaton jeluk saking dambar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken Sang Hyang Purban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pedharing keprabun. Kawis saking mandura tindanyo Sang Sri Narana Tramul katon saking mandroko. Kumebyar Candra kadya Sang Hyang Surya.